Ya ora mokal simbah-simbahe pakde-pakdene iki dalan. Mula ya ketitik ketok wibawane saiki. Dalang kuwi mau kudu ngerti marang jati dirining dalang. Ngono ya. Matur nuwun banget. Muga-muga kuntaraning asma ya kuwi mau putuku Dinandra. Kuwi karuna bisa ngungkul ana kang bapa. Lho. Sindu ngono bae timbangange lek keserimpet karo lambir lho. Matur nuwun sing kemareng lenggah para paranwara ingkang mapan wonten ing geger wonten ing Jati Sari mriki. Matur nuwun tur dasare ya ditenggani kalawan Mbah Camat Sepuh. Pak Widodo wae. Nunggune awake dhewe. Anu enak-enak lek ngopi ya lha. Matur nuwun. Kaya ngene keagungane ya, Tru. Jenenge budaya. Keagungane kaya mangkene iki. Tur dasare ya kene kuwi mau utah darah sek piye panjenengane Bapa Edi. Ya muga-muga padha ndedonga marang ngarsane Gusti, tansah sinunga kabejan lawan kamulyan, adoh sanga suker sakit, Bos. Matur nuwun sembah nuwun sing tanpa upama. Ya. Iki bocah-bocah iki sing ngabuhi kabeh dalan. Saya Somben lata gilir nanda kondalan. Nanda. Aku seneng lho bocah kuwi. Piye to? Dadi foto aku monggo Pak De. Nah niki kula betakne putih-putihan. Nanda kok kumpul karo Glendong, karo Emas. Karo Pandu, karo aku rusak. Iya, matur nuwun. Sowan mringarsane para punden, para pinisepuh. Ora ketang kaya ngapa, gilaring budaya ya kudu dilakoni. Yo. Iki ngaturke panuwun marang panjenengan Pak Agus. Ya. Ugi panjenenganipun kagang kula. Ya. Mas Indra, matur sembah nuwun. Ya. Ya. Ben semangat, ben gumiak. Yo, 1, 2, 3, 4 berdiri semuanya. Yo. Yo. 5, yo. Ngaturake Dimen Lestari ya kuwi mau geger ing Jatisari kene ya. Lestari ya. Oke, yuk diaturke Lestari, Cok. Yuk. Ya, Lestari. Dimen Lestari. Ya. Lestari bangsaku, lestari nusantaraku. Oke, yuk Lestari. Nyuk. Ya, nyuk. Ya. Yuk diaturake Lestari. Iki dimonitor karo Kyai pirang-pirang iki. Oh nggih. Ya, oke. Yuk. Kersane nggih Gusti Kakak. Nggih, alhamdulillah. Monggo.
Kusuma Wijaya. Nah nggih. Niki panyuwun saking kadang-kadang saking EO. Nggih, Mas Adi. Aturke panuwun kalih Mas Adi lho, Pak. Mbak Ud, Mas Adi niku. Wah, dan luar biasa. Nah, elok kok piyambake niku. Gamelan napa mawon caksek niku. Oke. Masih kan? Mas Ade. Mas Alde. Mas Ade. Luar biasa. Nggih. Pementasan hari ini sukses. Amin. Amin. Kusuma Wijaya. Yuk, diatur. Jika itu terus nang terus kelakon ya. Satu lagi. Nggih, lho niku ditenggani kalian Pak Sri Widodo sama. Mas Ahmad Geger mantan. Nggih, Mas Ahmad Sempur. Oke. Eman ayu wis adung anu medun ngono ya. Nah. Apa Dok? Apa kitir sembilan? Iya. Oh, oke. Iya ini. Ya, pancene kitir. Iya. Cara apa ya? Oh ya. Apa iso merah jambu ya? Oh, cintaku merah jambu. Iya. Cinta merah jambu. Sing jaluk kuwi nanda iki. Wes lho. Iya, ya. Apa Dok? Merah jambu. Merah jambu. Iya. Mangga kowe. Merah jambu. Yo lawas. Oke, yuk. Ya, saya iki generasi muda iki kudu disenengke nang wayang. Oke, yuk. Cinta merah jambu. Yuk. Dereng pakai Rombongan kok. Asik asik. Larang-larang kok, memang jalan kok. Lagu ini ya tau.
hanya sekali itulah cintaku yang tak mungkin aku saja masa sekolah sama joget yuk mas bantang joget yuk komunitas KWS Bila hanya kamu
Karokaing Gusti muga tansah lumuntur ya. Matur nuwun marang para kadang, muga-muga ya mau bagas banpol tansah bisa nyampeke apa sing dadi programe marang warga masyarakat ya mau bebas utawa bersih saka narkoba. Tindak tandur sing ora prayoga muga pinangka dadi jati diri tumrap bangsa Indonesia yoga ya. Nyatangan ing kalakuan harapan harapan Raden Marwadi kula menika mau pujangga wonten ing negari Indraprastha dene kang sudi pesani dhateng jasad kula menika sang Begawan Silih Parna Raden titi kalenggan nika anggen paduka badhe budidaya kaluhuran miwah kautaman kamulyanipun para Pandhawa ingkang benjang kinarya dadi obor cala ing jagat tartamtu kewala badhe kasembadan kepareng paduka manunggal awan kadang paduka pun Raden Bratasena ingkang nembe kewala hababat wana wisangarta wonten nugraha kekalih inggih menika wau watu pringkulu lawan lisah jaya katut kepareng paduka ketunggalan sangyaning para Pandhawa Raden
sinetrane kok rampung sabda ning kokil Rekan niku ora saged Kegitungan ningkong dirkaptai ngaya mono panuwun ingkang tanpa pamit sedaya sabiyanto paduka sang Begawan Siliwarna kula catet wonten ing sanobari kula boten bakal salslaminipun gesang sang Rempati Raden kula gandrung mring kautaman kula gandrung dumateng kabecikan inggih kautamaning para Pandhawa kang titik kalenggan niku kepingin damel kamulyan tumrap musa kawan bangsa ugi keluarga ampun wasrawan sumelek siji pasti loro jodoh tuwayu papat pangkat lima donya sedaya kapurba mripura baning wengkoho kawusa Raden rikalenggan kula kang badhe ngawat-ngawati paduka misuwaken dewi mangung kandhuan reman Tatan kilo tak lampaing para Pandhawa ing mangke kang nembe katriwandan wonten jroning wana bisa marta aning Sang Bima Sena tadi kulon dikidul lawan dilo diwo opo bakali broto sing mati kono tengah kalas babu kunti ibuku di ngapura sing kaluputaku Bapak Pandu aku menyusul kowe Bapak Pandu Dewa Kira sempo Broto Sena bakal
Prasopo. Sapa wae kang bisa nulungi marang Bratasena. Lamun lanang bakal aku sedulur Sinara Wedi. Yen to wanita bakal pinangka dadi timbangan uripku. Dewa, dewa. Pangandikane Rori Sang Bratasena eling-eling ana madiwaning wong. Yen ira anibaken Prasopo. Tetap anengke putri Pringgondani. Yen ira gandrung kayuyun marang Sang Bratasena. Dupi midhanget ana manungsa kang Prasopo. Ya daya mrepeki marang papan dununge suwanten. Piye kang Prasopo sapa wae kang bisa mitulungi marang panjenengane. Yen to lanang bakal dianggo sedulur Sinara Wedi lamun ta wanita bakal ginarwa. Raden. Wah. Iki sapa? Kula putri Pringgondani. Kula Ponarimbi Raden. Harimbi. Kowe bocah wadon teko kene aku ora bisa nyemurui marang wujudmu. Mergo kena paekane mungsuh. Raden, sabar sarangka adiring lapan keputih pun lapan. Kuwi karenan menika napa dipun kemarangaken menawi kula ingkang badhe mbiyantu dhateng Paduka Raden. Kanthi sarawi. Kulinci. Kula badhe nyuwun mrekasanipun Gusti Kakang Bengkawusa. Mugi-mugi Paduka luwar saking panandhang menika Raden. Yen bisa marang tindak lo. Yen bisa nulungi marang Bratasena. Tetepe Bratasena selawase bakal dadi bojone Harimbi. Monggo semawi kula nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Raden.